Geguritan nuhi Andia. Ibu, anakmu kang dak wanti-wanti, kang dak kawatirake. Kak kok titipake ono pawiyatan luhur iki. Iki anakmu kang dorong iso nyenengke ibu, kang dorong bisa nyenengke keluarga, kang isih dadi tanggunganmu ibu. Nanging ibu, anakmu iki bakal banggake ibu, banggake keluarga kabeh. Anakmu ra bakal nyerah ibu, kanggo nyekel lintang ono langit, kang kodoh ditutup mendung, kang kodoh mripat wae wis ora bisa weruh. Nanging anakmu iki janji bu, anakmu iki bakal janji